Pun sewu anu. Hah? Bocange. Piye-piye? Mas Tani jogetane Mas Percil ngeten iki saya napa mboten? Yo api. Oh, berarti nuwun pangapunten kok mboten kula sok keminter utawi keminter-pinter mboten. Piye? Awit wong niku nek banter aja nglancangi nek landhep aja natoni nek dhuwur aja ngungkuli wong sombong niku lak mboten asal nggih. Hmm. Niki mboten damel kaidah-kaidah dalam dunia perjogetan. Wah, iki dhuwur omonganmu jero, dhuwur. Jero niku kula duduk kok. Kowe iki omong apa kowe iki? Dadi jogete Mas Percil niku namung rogane tok mawon sing sae. Awit wong joget niku kan gadahi tigang paugeran antawisipun wiraga, wirama lan wirasa. Iya, iya. Jero. Iya, iya. Hasto sawanda barang kuwi klebu kene. Wiraga, wirama, wirasa. Dadi rogane tok sing sae, tapi irama kalih rasane dereng kecekel. Iya. Ya kaya ana micin karo anu sedap rene. Niki cara joget ngetan niku kengetanen, dadi cemplung kali. Bongko no kancamu kok iso kaget. Dadi nek joget cara solo nduwun pangapunten lho. Sing nganggo patukan piye nek nganggo patukan? Pamane nek solo kan turune paman lho, Dik. Lah sakarmu lah. Muga ten ning dhuwur. Dadi nek Kang Mas sing kakei conto ki digatekke. Nggih, Mas. Pamane ngene ya. Ya. Tanjak ya. Gebeg gejuk lumaksana tanjak lho. Gebeg gejuk lumaksana tanjak lho. Enak ta? Ya ta. Iki solo lho. Iki solo. Ya roh. Awet iki paugerane wiraga wirma wirasa ing antarane joget paugeran-paugeran kuwi lho. Iya. Halo. Ora tak manut mawon. Itu jal. Gejeg. Alah ora ngerti, ora mudeng. Geb. Itu jal. Lho, lagek didelok tanjake kuda-kudane wis ora bener sikile lho, sikile. Lho nyapa jinjit kena apa iki? Kena telek, kena telek. Alah. Ngene iki. Gebet, gejeg, lumma alah ora tekan iki. Kene tawar. Sing kula golekne ukara sing gampang kersane. Iya, iya bendong. Nganggo sing awakmu kira-kira iso nampa ngene ya. Iya, rotok dangu teh, Dik. Pamane. Masuk dibuka dijunjung dikuwak. Lah masuk. Lho, delan dibuka. Dijunjung dikuwak. Jajal nang. Nggih. Lemung Mas. Alah gagi. Enteni sik to diaban kok. Udah sing apik. Dodone buka. Mlakuwo etek. Masuke lho kapan. Jajal nang. Masuk dibuka dijunjung dikuwak. Masuk dibuka dijunjung dikuwak. Isono lele. Lah terusane kan yo enek to Dik kok iso diingeti. Iya. Dadi sing rodok kemayu dadi disawang saka kene ketok manis lho. Iya. Masuk dibuka dijunjung dikuwak. Allah masuk dibuka dijunjung dikuwak. Tulung tang de tuli tang dineng tang tak tung curut tung curut. Walah nek ngene ne. Iki. Iki joget paugeran antarané wiraga wirama lan wirasa sing mosok wirasa bareng nek ngene. Ora ngerti. Ora ngerti. Ora ngerti ra tau sekolah nang Solo aku marai. Sekolah. Ora enek patokane kok nganggo masuk diguak dikruwes. Ora enek. Semes dikruwes, diremet. Jajal aku jajal. Nih nganggo kudan. Kuda-kudamu sing apik sing kita rada kemayu. Lah dodom buka. Lambing isar dicokot. Kakean goblok sithik ae. Lah, mripate sing tengen para nengen. Sing kiwa para nang ngiwa. Kira no goblok. Apa enak mripate ngepang iki enak kok. Disawang saka ngarepi ben ketok blalak-blalak biar pet kemayu ngono lho. Kok iso angel kandhenane. Ya dicukil matane ben. Siap, ayo ya. Dalange juhat tapi nyukil mataku. Masuk dibuka. Dijunjung kemayu dibuka. Alah masuk dibuka dijunjung dikuwak. Tulung tang de tuli tang dingeng tang tak masuk dibuka. Urung dijunjung dikuwak. Lah masuk dibuka dijunjung dikuwak. Tulung tang de tuli tang dingeng tang tak masuk dibuka. Urung junjung dikuwak. Lah masuk dibuka dijunjung dikuwak. Tulung tang de tuli tang dingeng tang tak masuk. Tung curut dinteni ping telu kok. Lah urung wayahe
iki kan anak ketok kenong lan gong. Alah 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 ora usah ngenteni kuwi. Sing penting iki. Antarane Wiraga Wirama wiro. Alah alah Wirasa Wirasa. Kuwi iki. Lah awak awak nun sewu lho. Awakmu njaluk sing bagian ndi wis? Oh sing pas tuling dangdek. Oh ora omong tuling ngendang te. Tuling dang dinging ngendang tak dung cerudung cerut. Dang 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 tak dung cerut. Wes kentekan kuwi kok. Gak kentekan aku wis. Kentekan. Ya Allah. Kapok. Ning anu Cil, aku suwe-suwe kok ya ora percaya karo dosen. Kula yo mboten percaya blas. Karo nek rasa itu karo guru iki aku ya suwe-suwe kok ora ngandel aku. Dirasake iki piwulang iki kok saya ora penak. Lah lah, saya ora genah kok. Arai sampean mboten sak alumnus. Alumnus apa? Lagi weh, kene pedalangan. Aku ora ngerti dosenmu yo lek salam nek sampean lak pedalangan. Awak sampean isi pedalangan to? Ora isi mendet mesin nok. Ora nek isi kok jurusan dalu mendet mesin. Lah enjinge dicekel polisi kula. Syukur. Anu nggih ngoten mawon. Mangke kula kalih sinten iki mangke? Urusan kula iki lho. Genahke ae. Saya tak kenal ke. Ini adik-adik warang guna nih. Sing cetro ki anu Mas Urcil. Nggih, pripun? Mbak Probo. Malam ini luar biasa. Sampai sekarang masih kepareng lenggah, yaitu Bapak Kepala Dinas Pendidikan. Yeah. Wah, wilujeng dalu. Salam hormat untuk Bapak Kepala Dinas Pendidikan. Ngatasnya adem-adem lho, jemek-jemek kok ngene lho ya. Bapak Siswanto. Nuwun pangapunten Pak Siswanto, mboten ngirangi subuh sito lan trap silo, mboten cemerep rawuh. Angka kalih menika Pak Kabid PNFE Bapak Agus Suharmaji. Oh, nggih Pak Agus Suharmaji. Masih palenggah. Matur suwun Pak Agus. Nggih, salajengipun pengurus PGRI Kota Kediri lan para kadang-kadang sederek-sederek sedoyo. Nggih. Ah, luar biasa. Ngantasi adem-adem lho. Nggih, rawuh nenggani. Nggon ampean we nggih niki. Ora roh ampean apa ora roh. Ora roh. Masalah awakmu ki ora ngerti kaidah wiraga, wirama lan wirasa. Lah ya to balekne to. Balekne. Dosen yo kur cangkeman ae gumun aku. Niku lho. Wong isone yo wiraga, wirasa, wirama. Bolak-balik. Rapal deke. Ngantek dititeni murid e kok. Sesuk tatap muka ngono meneh. Niku wau. Salam kagem Pak Bambang nggih. Pak Bambang sapa dek? Kediri. Guru ya? Masa sak Kediri kene jenenge Bambang? Lah lah golek-golek kuwi jenenge kowe iki. Kowe golek-golek kuwi jenenge. Rekan Bangku. Terima kasih. Ya, Pak. Bapak Agus, matur nuwun, Pak. Pak Agus sapa? Pak Agus, lha kaya Pak Agus matur nuwun. Kediri ya. Tapi aku urung dikai masuk matur nuwun. Pak Agus itu adalah salah satu guru yang memiliki kaidah wiraga wirama wirasa. Rasa rasa kuwi. Nek neng gonku iso dikekreki wong kuwi. Jadi guru kok paitane karo wiraga wirasa wirama. Lah nek kancamu kae pancen jogete suarane ya. Sinten? Wiraga wirasa wirama. Mbak Probo? Nggih. Top marko top dadi ngono kuwi. Lah, kuwi rasah kokean cangkem ngerti. Mboten. Rasah wiraga wirasa. Cangkeme namung setunggal niki. Buktine. Loro sak ngertiku. Dek, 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 dek. Aku wis meneng barang dipancing. Dek, ayo medun, Dek. Padha aja kepadha kan dagelan pondok ya. Iya, iya. Sik, sik, sik. Kula ralat, Om. Loro niku pundi mawon nggih? Lah, asik. Lah. Syukur lho. Isik to, tutuk niku niki lho, niki kalih niki. Alah. Tuh. Alah-alah. Niki setunggal. Tunggal. Ora. Niki pun termasuk satu kaitan. Ora iso. Gandeng, Om. Nggonku ya nek omah, kuwi nek keletan dalan, kuwi wis loro, ora hitungane sih. Alah alah, Duk. Sumpah ye, alah. Mati sampe, alah alah. Lho, dosa piye to dalang mbok dosa-dosane. Ning mati sanes niku jenengan. Sanes sampean pun ngeten to. Enek, enek. Napa? Napa? Jarike suwek. Lah wong jare mboten podhok nek istilahe wong gonku dadi terke cangkeme loro, siji cangkem tenan, siji nyangkem podhok. Alah, Duk iki paling. Ah, sumpah ye. Alah. Ah, sumpah. Ya. Ah, dosa we. Sumpah wis ayo. Wani yo. Ah, dosa we. Salaman sik. Heh, agek dosa. Lah iki ya, sumpah. Ah, dosa we. Masuk dik. Sik, tak sik, tak lasik, tak. Sing genah ki tutuke sing siji tutuk asli. Sing loro cangkem kodhok. Sing nomor 3 tutuke wiraga wirasa wirama.
Apa wis ora mutu. Oke, niki lho. Apa dong? Iki Mbak Anis, Mbak sapa iki? Ya. Sing pundi? Mbak Denko bareng niki. Oh, ngene iki nek cara nggonku iso langsung petruk teko terus gara-gara iki yo lumrah. Mbak anu tanggoku. Pripun? Ora iso nek cara nggonku ki ngene iki petruke teko terus malah dadi gara-gara. Kuwi melok rombongan ndi to? Iki kuwi rumah aku. Kayak kaya ning Bojonegoro. Iku ditekoki perange ning ndi? Perange ning Tuban ngono kan. Nggih. Ya, lagu sekali lagi ya. Nggih, diaturke bapak-bapak. Nggih, siap-siap. Bapak kepala dinas, Bapak Kabid BNFI karo Pak pengurus-pengurus BKRI. Ya. Nek mau wis gagrak wetan, ngilen lho sak niki. Mbok saiki ngulon yang Banyumas. Nggih, nggih. Mbak Kayune Banyumas sing nomor Kayune kaya kiyek, kaya kiyek. Kiyek, Dek. Ora dikapak-kapak meletek dhewek. Kiyek. Kiyek, Dek. Apa nih sing meletek, Kang? Iku apa nih sih? Apa nih sing meletek? Ya apa sih kon niku? Lho, kuwi Surabaya kuwi. Ra iso aku Banyumas, ra iso aku ra tau. Ra iso ngomong kok rumangsaku. Bapakke Kayak kiyek bapake. Dasaran lah kamu gemblung. Rika gemblung ya? Iya ya Gemblungnya apa tadi? Gemblungnya ganteng. Oh iya. Percil gemblung. Iya percil gemblung. Percil gemblung. Percil ganteng.